Yo medhot. Aja anggrek-anggrek ning dhuwur. Penak anggrek-anggrek. Sing ngomong sapa? Jare Pak Kaji. Pak Kaji kok ngomong ae nek anggrek-anggrek ning dhuwur. Koroh iku. Bocah kok bodoh kaya kowe. Aku apa kira kowe? Kok terok aku karepmu piye? Apa tak pacar? Sapa sing mbok pacar? Kono musuhe. Nek di musuhe dipacar-pacar. Oke, nang bos. Lho. Arep piye? Ya. Hei! Kowe lho. Hah? Kowe. Lah ya, Saya tak takoni ku kowe kok malah celimukan iku. takok apa? Kowe ngendok? Apa tak pacar? Iya. Aja ngono, Mas. Kare aku, awak-awakku dhewe. Mulutku gak sportif. Lho, anakmu kongkon. Aku duwe bapak kuat tak cari-cari lho. Waduh, ndi anakku nek gecek jam jaran. Padha lho. Wani iki. Wani, Pak. Oke. Bersatu kita. Teguh. Bercerai. Kawin lagi. Kawin lagi. Bercerai. Kita Kawin lagi. kawin lagi, Mas. Iku wis ana onen-onen. Nah, onen-onene. Ngene ra ono kowe. Iya. Nenekku pahlawanku. Sampai no coba lagi kene lho. Kayak biru.
turukan daging. Iki ya balak. Iku gulu apa muta-muta? Kowe krungu Layak, malah, majibrek untukmu. Rambutmu mata, koyok manuk becet. Ora becet, koyok labet. kok apik menabek. Kaya manuk sing combo ijo ngene putih kok. Apa Jupret. cilik niku Mas? Kowe pancene kaya putih. Rada gede sithik ngene. Lah apa? Apa? Caplok iki. Hei, Piye, Pak? goblok. Goblok piye? Iki mun asli. Asli, Pak. Tak kira uwe kami caplok. Masa iki Asli, Pak. jejak masa asli. Asli. Bener. Masya Allah. Masya Allah. Kok sampai gede? Ayo, ngajak piye Mas? Lah ngene bucik jebule. Budak. Ngomong ora cekok. Alah. Ayo ngajak piye iki? Dron. Hah? Ayo kita kadang siki. Hah? Budak. Alah. Budek iki dirungokno sing tenanan, ah. Wes. Lah wis kok. Ya kene bener-bener. Ya kuping melaran tok ngono kok bener. Masya Allah. Sedron. Apa? Nek pancen kita kadang sesuk. Loh. Jublek iki lho. Hei, pakai. Apa? Bener-bener. Wis ngerti. Aku wong 5. Bener-bener. Wis genah lanang-lanang kabeh. Loh. Wis genah cilik-cilik ning keker. Ana apa? Aja emosi siapa? Aku takut dijawab kok nesu. Mau piye? Kena stroke lho ning sunan. Hei, ayo.
wis untuk ngene iki nyatet iki. Ora nang maaf. Terima kasih. Lele ora, Pak. Hei!
nanging waton pewani bakal mati oleh tanganku. Wong Singosari. Ojo asal lucak gue. Krikane ati ora bisa bedah kudane pesti. Lungsa mung bisa budidaya. Keneng pati gumantung marang Gusti. Pati lan uripku ora gumantung marang tangan. Langit kasunyatane. Ora usah dadak gunung sing tanpa guna. Sing kokarke. Temu padha ijin janjo ning papan kene. Ayo, kowe opo sing bakal jebol maju. Maju sak jangka. Sikar rapat kuwi. Cukup. Wong Singosari tanpa guna yen perang nganggo ati sing palung kandele kulit Sing mbok karepake. ora bakal ana kerampungan. Mula kanthi kuwi sawangen apa sing kasih mapan kene. Iya. Kaping ora menunggu diri sing bisa. Wong Singosari kok bisa. Aduh, sama mes. Kurang ajar. Wong Kediri. Kakek nang ono kaya kidang kowe. Lungguh kaya ulo, pangrong kaya singa parong paribasan. Ketok kowe madhep ning ngarepanku. Jajarmu sing mungso. Ora ning kowe bakal disoal saka tangan. Bagus. Pancen prajurit. Kang koyo kowe sing tak golek tatandingan. Nanging aku urung kalah. Aku urung kalah. Sepisan maneh yen kowe bisa ngalahke kawujudanku iki tak semua keramaan. Utama Bathara kowe. Sing maju ning omong harapanku. Ayo maju sejak kemah-kemah kowe. Yakso. Yen kau kowe gak condro, tetep yandaku gede buka dhuwur. Ora beda lawan sumbarmu. Kromo iki bisa nglangke bangkeku. Sumbar kowe sudah langit. Ojo kowe ijen, ayo wadya balamu supaya ngadepi kelawan aku ora bakal mundur.